Mungkin sandale kuwancu. Ini kok wong wedok saiki ngono kuwi kok ya. Nah, nek dulur tas ini kan yo nyusaki kok ya. Oke. Wate. Suarane sembur pancen penak tenan. Suarane sembur pancen penak tenan. Hati-hati nek sampean cedhek lampu lho. Lampu iki beri bretes ini. Dadi netesi. Lek bengi ngantuk nangis lampune iki. Mong sirang ati jasa matan ngene iki dinekke ditepungke karo para nom-noman, para pamriksa. Dadi seni budaya iki pancen ati luhung tenan kok. Wis pokok terima kasih Pak Sanjaya luar biasa. Yang ini wah blaten. Aku iki mlebu ning daleme penjenengane iki sak ora wani mangan gedang urung tutup wis disuguhi jeruk. Ora aku pengen jeruk. Jeruk tak onteki disuguhi semangka. Aku ngliwet semangka. Aku lha piye wong sak kabeh rampatan iki bedaharan apa-apa enak kok ya. Bareng aku terus seneng aku iki krengkeng aku mek ngliwet tok kekaduan.